Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya kilo di Sakai lagi pengen tuku sate loh. Iya, bar nangis ya kayak. Coba sudah nangis saya. Hah? Juga sudah makan beras ini. Hah? Pengen sate. Iya kak, pengen sate. Sate apa? Sate ayam. Sate ayam. Dipun. Duduk. Duduk. Dan ini posisi lagi neng Sadon teman-teman, desa Cepoko Panean. Kita nek ayo. Lanjut pulang dulu lagi. Lanjut pulang dulu, kita lanjut di rumah. Ndang juga mak ya, mak. Mak sing anget ya lho. Saka lagi mam sate. Woi, lah nyayat pas kena motor, kakek motor. Kak. Ana alon to kae iki. Sik. Kalem-kalem ae. Mantap. Gak pedes. Yo. Jokne. Sini coba, Mbak. Di songkong. Ya, nyale. Ini madang. Yes. Apa? Iya. HP aja, HP tuh nak. Sik, dijupuk. Dintene ya. Sik dintene sik. Jadi lebokne lagi. Mantap. Jokne. Lagane. Dintene kaya. Kudu entek kaya. Mandulang. DKI bayut. Bayut. Mbah, Iki lho, DKI bayut dikene. mbah, Banyak apa? Dikene kita bayut, DKI bayut. Nya bayut no. Bayut no. DKI bayut. Apa? Jangan banget. Madang. Ujuk ringe. Pedes kuwi. Pedes kawi ka. mbah, Weh. coba ubah tambah. Coba, Weh. itu nggak ada sakanya. Sakai kabeh saka yo. Ini Pedes. pedes. Iki saka lho. Ini nggak pedes kan itu uang deh no lo. Nyanyi mam. Ben. Cuma nangis ya kok. Wis mampir kira, yo. Yo, pegang. Udah jalan. Jokno to. Ben. Nang blojokno. Mamse to. Iya. Jokno neh rokokan. Pedes kan? Iku sirap pedes iki lho nya. Kok diomongi iki jenenge ngeyel. Enak suwane iki. Kepedesan iki lho. Diomongi ya. Ngomong iki aja ngeyel, Kak. Oh. Diomongi pedes sak pangan ae. Ketika sing pedes gak pedes ki ya Kira, ngono nya, to, ki. Kak. Nya, ora pedes iki, nya. Kan gua nek kono, lungguh. Nah, Kira pedes iki. Ora pedes iki pedes, iki ora pedes, iki saka Pedes iki. iki. Nah, jokno nakno. Lah, Mantap. Nah, mantap kayak. Jeblok, Mbah. Ada. Ini Kak, kene Kak.
Enggak tidak nih. Mam sik. Ini ke rumah apa? Mam. Ini. Satu lagi nih yang mana? Mam sik. Ini kalau karo ini kalau. Lho, karo segone ya. Enak segone. Iki Pedes. pedes. Iki lho. Lah iki ayah iki. Ya. Saka. Mam. Ya cepet Mak. Cepet. Glek kok enak. Sendok apa tangannya sendok? Ya. Iki sendokku lho. Lah sendok. Duduhe. Duduhe an sambele ka. Ngene. Saiki nek kebet iki pedes kabeh ta? Gak. Iki gak pedes, iki pedes. Iki lek ning anu niku. Lah, berarti Mantap. enak ta kaya. Karena anu sambele. Beli iku lho. Nanti kayak kan aku ya, tak perlu waret. Nah, Ya, kalau kan. lek nak mangan sate tuples nang tahan tekan. Aka. Anu, luna. Piye, mantap. Yang Delekene. tete ternyang mah. Dong darang lagi. Naik. Enak. Ya. Iku apa ibu kalau? Cukup enak ibu enak. Mantap satene ya. Enak. Ini itu yang nyimpen. Ora iso. Nyimpen gak iso. Pun biasa nih kono. Iya gak iso. Nek ngirim gak iso langsung ngirim gak Wah, iso. pengen video piye, Bu? Makan dulu. Terima kasih ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.